Oga trakelorso anggenya kaparawas sampun bisiki diajeng rini peledut ngersakaken podang kuning iki duwete karo adirana kridu nggih Dimas Kridu monggo kaparang pinarak mangayun nyaket pepanggungan nggih duet kali jeng rini mawi podang kuning maka ugi panyuwun saking Pak Darmo Rebu nyuwun lelagon ayo podo kumpul yen kumpul akeh sedulur nggih matur suwun make imbuh petis manis wah jantenan Karang Taruna pari kesit kagem jambi saya make ngersaken wirama gelo balungan kere kalung emas nggih bapak menawi pake saged katur saged dipun aturaken saking Karang Taruna LPP pari kesit monggo Dimas Kidu diatur kesik podang kuning lumantar arwi swanten diajeng rini karo sliramu iya katurakan bunging paduan Mas Darman pindarangan betel satriku pun dari mangayu bagio anggir pun kagungan ajat panjenengani pun Bopo Samiti sekeluarga mugi parbo matio sanani pun manggih biluceng mengatakan ke Mas Darman gih. Amin amin gih. Telu kalenggan makaryo salam perkadang pandularas sing dijaluk iki sing jaluk sing di omah ya sing ngersane Bopo Samidiyarto Gotra Gelongso monggo podang kuning katur saptawis para kanca dados yuk jus jeling klinting monggo cokek mania janipun ing para rawuh ceker mania lah Pak Kramat dulur anak ya Mas Wanto dalon kalau kalian makan susah berkadang audio satu ribu oke alam bino Mas Arben ya popongan mania pojok mania ya popongan esok awan nengo wis ora kasar leluyuran aku tak sawang, mencok nengapan
suwun aku saja ngece podang gune agawe pikirku kombe seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga ibu bunga yana kakon nyanting Bulu tengah